Madya Laras. Sapating sun tumeling Mangowati Lir madu gendhes kang hangrerangu Lir madu gendhes kang hangrerangu Hanlai Prabandira Tinar buka korining swasana pahargyan ing dalu mriku Sembata paripurna Risang Suba manggala telasan Surbeksa Tanggaping sasmita kadang paniti lasana kadang pramugari Larasati kang kinarya Hangan rimijilipun Risang Surbeksa Larasati kakang rimijil saking sasana pandibusana sinten to ingkang wis kepareng hanaung kredo minangka paraga gati pangarsanipun lampah lamun to papan wis ana wilangane dhewe-dhewe yen kethek pragosa buta raseksa Pandhita Hawa Wisik Ratu Wenang Hajat Suluk Risang Suba manggala Cukup mawi asma Sinebat Raka Mas Pardi Kucing CB alias Cangkeboyo Samono Suba manggala Suba ategesahe manggala pangarsa mangkono ginelak lampahira tanggaping sasmita kadang-kadang Madya Laras ginelak lampahira suwuk gamelan naka-nanta ada-ada bundalan kampung enjing bidal gumuruh saking negeri Ngastina gong ingkang palakaswa habra busana nira lir surya wadalira saking Jalanedi arasa madhanging jagat duk mungup-mungup haning sak bucuing bukir marbabak pang sumirat kena soroting surya mega lan gunung kapiyarsa swaranipun lir hombaing samudra dalku
yang matang akate kapi rasa swaranipun lir ombak ing samudra wis kepareng satata jati sang suba manggala aras wakanthi juru beksa catur manunggal sati wonten Mbak Yudyantini Mbak Minarsi Mbak Santi terasan wonten Mbak Putri enjing bidhaku murung tampur beri kang hati kami rasa swaranipun lir ombak ing samudra yo enjing bidhaku tampur beri kemang guru tengkong pinaharonging rapyak yang matang agate kapi rasa swaranipun lir ombak tampur beri angel mas angel kemang guru pinaronging rapyak yang matang agate kapi rasa swaranipun lir ombak ing samudra lho nyontrong trok iki lho yo wis modar ombeni cangap cangap wis contong tok cing wong ki nek kakan controng ya ngono kuwi wis mangap lho piye mas nah ger ora lah kelo han saniti serumbe lho antivirus ya mas antibody ya kuwi mas lan nyontrong trok iki lho dah Gusti Allah iki bagian anakmu aja ngombe ya wih ya yuk pak lo au duh mas ki kena tenan lho lho yo maksudnya kancane iki yo gelem ngono lho
Batri ya. Ngitmu kuwi nek ning pasar pira? Oh kok Putra Batri. Wis. Ya. Piye? Gak ngombe. Gak. Alah. Nuruti controngmu, wis. Ya. Mos siramno, Mas. Wis. Yo. Jalukmu piye Mas Usik? Piye Di? Loh, mar sing bayar kowe dhewe ta, Mas? Hei. Gari ngombe nyontrong ae iki lho. Ya. Kowe mar. Dek Awan sapa to? Weh, Dek Awan iki nganggo salto kok, Mas. Dek Awan nganggo salto wani ora? Yo. Weh, Dek Awan 350 nganggo salto, gandeng bengi iki 750 ora wani salto. Oh. Yo. Dek Awan 350, bengi iki 750 ora salto. Ngece. Lah. Yo. Minggir. Rasane oleh. Wong 350 karo 750 lho. Ayo. Ya. Aus. Ya. Hei. Masuk kalah karo sing jaipong. Kalah karo sing jaipong. Kowe ganti jaipong kono sing salto. Kowe ganti jaipong sing jaipong ben salto. Hei. Ayo. Hei. Jaipong keren. Ijolan. Yo, Dang. Hei. Kleru. Isine kuwi lho. Ya. Ungkang-ungkang barang ngono to. Wani pora. Kakek Ping telu. Kakek nyontrong. Sawer 100. Kan nek iso ping telu, aja dikei dhuwit. Jadi bayar. Ya Allah. Piye? Ya Allah, piye ndongamu? Ya man. Omong tok iki lho. Ndang mangkat go. Lho, lah nek gak anu sing jaipong mangkat. 50.000. Lho, pilih kene kowe apa kono? Ya. Tambahi lho. Tambahi. Ya. Hut. Ya. Lah. Ya. Wes ora usah nganggo salto sing nganggo mengkurep ae. Lho. Ya. Hop. Ya. Alah omong tok lho. Lah, garangane umat. Hop. Lah. Hei. Anake lek party iki iso.
Anake Pardi so. Di kurang. Nek kurang omongke. Ya. Loh, mau ya. Ya di. Sido Pratodi. Lah iya lele. Omong tok contong tok lho. Di kelo njaluk tambah buke sing apik. Lah gini. Iya. Ais. Gini. Nek gak iso ngomong gak iso sing Jaipong ngangkat. Masa kalah kersa Jaipong? Ayo. Tak tambahi, le. Yo. Yo. Ya. Hitung. Ya. Yo. Hop. Hop. Wop. Lah. Hop. Ya. Hop. Lah. Mosok saltone mau ngono to? Yo, lagi video lho, Mas. Oh, kurang ombo. Ya. Aku ngetik keringetnya jijik lho. Olah Didi. Ya. Soko. Lah. Buka. Kaosnya buka di. Iya. Ya, wih, wah, waduh binaraga sih, bocah iki. Otot kawat balung kabeh. Ya. Mama mimi sogok. Lah. Lho. Ya. Hey. Ya. Sik to San. Manggon kono sik San. Sabar San. Ayo.
Iya Mas Al, Mas Al. Iya. Andin di sini ya Mas Al. Ada Mbak Andin di sini Mas. Iya. Ya, Gusti Allah nganti jerit to, cuy. Mbok kapakno di. Oh. Al nakal iki karo Andin iki. Dah. Ah. Saya pongke Mas. Lali janjine Mas. Bagus. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti lingsir srengenge kene ono kene aku nunggu kowe leboke cahayu au hey gelo kadung dandan kowe kok ora teko salah minggat karo sapa yo Ipan Matiar Rental Audio Sound System Video Lab Streaming Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti lingsir srengenge kene ono kene aku nunggu kowe apene rusak cahayu lali janjine sajake
alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe kok ora teko salah kencan karo sapa Sebutu purigati dun nggih kepareng subuh manggolo akan dijur beksa Larasati satur panunggal kaparkan Mbak Giyantini, Mbak Winarsi, Mbak Santi terasan wonten Mbak Putri kasebatan satata lenggah ing sasor panggi pargan tumuli arsa kadanan beksan babar layar tari gambyong